Mas. Wonten napa lho, Dik? Mas Awi seni karo aku. Ndak tindek. Aja kaya ngono lho wi. Aja kaya ngono to, Mas. Oh. Nggih, mboten apa-apa, Mas. Nora nganggo kondo Iya, terima kasih ya Mas Awi ya. Wis pastine lelakonku, aduh aku mung kudu nerimo. Sapa kang bisa Asik. Terima kasih Mas Oka. Abdul Audio matur nuwun. gelem senggak gede. Ndak gelem padahal yo ngadep mik dhewe-dhewe lho aku yo heran. Wis pulang aku carane pulang aku. Pulang kok. Pulang. Kopi Mas. Lah yo kopi wis tak pesene sumpah. Sik nggodhog banyu Mas, sabar to. Enggak aku. Hah? Sirok to. Enak iki wis aku kumplung lho nang kene lho. Hah? Yo, oh ditemani Sang Surya ngono lho Mas iki to. Kurang sak kumplung jane Mas iki. Lanjang. Rumah sakit senggak ya le ya. Sabar Mas. Mas ya, nggih, heeh. Senggak ben regeng nggih, heeh. Nggih. Kasep Mas. Kasep. Mang kene nembang terus wayahe ngepos senggak ngono lho maksud iki. Oh iya wis. Tukang kendang iki mike wakeh dhewe padahal ya Mas.
Heeh, engko Mas. Ya. Aku iso malu aku. Padha Mas, aku yo malu. Lah iya, ngene iki Pak Rianto ngene iki ora yo mikir. Piye? Pak Yanto sinten? Pak Rianto tuan rumah yo mikir. Oh, Pak Rianto. Nyapa campur sari yo kan yo gone lemes. Heeh, tibake ora ngopi. Aneh memang saku ora di sajen ya ora pepak ngono kok iso. Ayo, nek yo aja marah-marah to, Mas. Ayo. Ngalang-alahi demit mas aku. Demit ngomongnya demit ya. Mas Oka sabar baduke jembar ya. Pada jepar matane iki sak. Iya. Iki wis sebjulu sak ndas iki yo. Lekting kalah karo nekmu Mas. Ditutupi. Silau. Nah, wes duduk tak marekne sik duduk ya. Ngisi-ngisini kakak. Ini terus. Wes pastine lelakonku. Sampun kelaturaken Kang Mas. Matur sembah nuwun monggo dipun lajengaken. Alah nggih nggih.